metingkring kana metingkring kene kayak pite karep ngendok ana tuh dewek. Ah, Mbah, Mbah, lah ngapain reka nang kene dewek kan? Oh alah men, aku wis ora iso berkata-kata lho men. Atiku ki rasane keloro-loro, remuk redam nang jero atiku ki. Kayak kaca terhempas nang batu, ambyar. Nek ana masalah, cerita karo Inyong, siapa ngerti Inyong bisa bantu. Iki mesti masalah Mbak Jima, orang meleset. Yakin Inyong, iya kan Mbak? Lah kowe kok iso ngerti to Min? Kayak wong sekti wae kowe iki. Ya bisa lah Mbak, sampean mudeng ora wong-wong sekti kae duwe indra kepira? Yo indra keenam ngono lho Min. Lah kuwi gawe wong sing sekti, lah wong Inyong indrane ana 11, mangkane Inyong gelare ditambah Mandraguna. Berarti kaya nang film-film kae ya Min, Sakti Mandraguna. Ya iyalah Mbak, mangkane Inyong bisa paham sakabehane. Lah nek ngono kepiye lah carane Min? Rasa-rasane aku tuh hampir putus asa ngadepi Jimah kuwi. Hampir 45 tahun aku memperjuangke untuk mendapatkan cintane Jimah. Padahal aku iki dadi wong lanang iki ya kurang apa. Wajahku iki ya 11 12, hampir mirip kaya Anjasmara. Lah bodiku iki ya kaya bodyguard kae, sitpek. Mosok kowe ora mratekke no? Ya Inyong meratekke Mbak, sampean sebagai wong lanang kuwi nyari sempurna. Tapi napa sih sampean Senin Kemis dadine ora sempurna? Kowe aja nglecek kowe men, tak sumpahi dadi celeng gelem kowe. Nek perkara napas iki kan iso diservis, sing penting kan tenagane sik. Lah napas nek blong tapi tenaga kosong, ya padha ae ora iso nebrak-nebrak. Piye no? Iya Mbak, terserah sampean bae lah. Tapi nek menurut Inyong, sampean kuwi kurang romantis. Menaklukkan hati wanita kuwi ora bisa salah-salan, Mbak. Alah wis tuwa ngopo romantis-romantisan. Tinggal ngomong gelem apa ora, langsung gas. Kan selesai to, Min. Enak bae sampean, Mbak. Mosok wong wadon dipadake karo truk pasir. Nek kaya kue, sampai kapanpun sampean ora nemu jodoh. Menurut pujangga cinta, wanita tua ataupun muda itu harus diperlakukan secara romantis. Kudu diratuke, kudu disayang, kudu dimanja-manja dengan penuh kelembutan dan kasih sayang. Iku baru bisa berhasil Mbak. Yakin karo Inyong, sukses-sukses. Nek mung nyawang-nyawang ae ya ora bakal nyantol Mbak. Lah, nek ngono apa sing harus Mbah gawe meneh to, Min? Oh alah Mbah, wis tua kok dikandani orang mudeng. Nek menurut pujangga cintane Inyong, Mbah kuwi harus menggawe surat cinta. Curahkan isi hati di dalam surat mau. Gawe sing romantis-romantis, dipuji-puji, kaulah bulan, kaulah bintang, menek Jimah kuwi klepek-klepek. Bener sih Mbak omong iku Min. Aku wis paham. Tapi Min, tapi apa maning, Mbah? Lah Mbah ora iso nulis, apa meneh maca, Min. Lah kepiye Mbah iso gawe surat gawe Dik Jimah? Tenang bae Mbah, kan anak Inyong, wong ahli sing paling ahli. Maksudnya piye to, Min? Ya diserahke karo Inyong, Mbah. Men Inyong sing ngatur sakabehane. Saiki sampean arep ngomong apa? Gawe nek Jimah, men Inyong tulis, mengko Inyong salin maring kertas cinta sing apik, sing wangi amplope. Dadi nek Jimah men tambah klepek-klepek entuk surat cinta teko Mbak Kacuk. Bener iku, Min. Lah ngopo lah kowe ora ket mbiyen ngomong karo Mbah, jak nek ngomong ket mbiyen karo Mbah, pasti Mbah saiki wis duduk bersanding di pelaminan karo Dik Jimah. Ya wis, saiki apa sing arep Inyong tulis, Mbah? Men Inyong golek ae nganggo kertas iki bae. Engko iso Inyong salin maring kertas sing apik. Dipulpene ya. Nah, iki ungkapan hatine Mbah sing paling dalam. Tulis ya men sing bener ya. Wis tenang bae Mbah, serahke karo Inyong, wong ahli sing paling ahli. Assalamualaikum WRWB 30 September 2025. Teruntuk Dik Jimah yang selalu di hatiku. Mbah, Assalamualaikum WRWB kuwi apa sih maksudnya? Oh alah, wong kok bodoh tenan to. WRWB ku artine warahmatullahi wabarakatuh lho, Min. Oh, baru mudeng Inyong. Ya wis Mbah,
Terus apa maning, Mbah? Bandung dulu baru Jakarta, senyum dulu baru dibaca. Lah kuwi baru bener. Yakin nyong, iki pasti berhasil. Lah terus apa maning, Mbah? Buah jeruk, buah delima. Tulisan buruk jangan dihina. Lah jangan nyek ngapa sampean, Mbah? Lah tulisannya nyong ikan rapi, priben sih. Iku kan mung pantun lho, blok goblok. Wis aja kakean protes, tak pecat engko kowe. Iya ya, Mbah. Terus apa maning? Dengan datangnya surat iki, semoga Cik Jima selalu dalam keadaan sehat dan bahagia walaupun jauh dari diriku. Wah. Cik Jimah belahan jiwaku, intan payungku. Surat iki mewakili Kang Mas Kacukmu. Walaupun tangan tidak bisa berjabat, walaupun mata tidak bisa menatap. Terus, Mbah, tapi dengan dibacanya surat ini, anggaplah Kang Mas Kacukmu sudah duduk bersanding di sampingmu, di Jimah belahan jiwaku seorang. Terus, Mbah, seandainya waktu bisa berbicara, dia pasti akan bersaksi bahwa cintaku kepadamu sudah 45 tahun kepadamu. Tapi mengapa engkau tidak mengerti dan tidak merasakan kalau ada cinta sejati yang menanti jawaban darimu? Terus, Mbah, Dik Jimahku sayang, di dunia ini tidak ada wanita yang kucintai melebihi segala-galanya selain Dik Jimahku seorang. Beribu-ribu bintang di langit, cuman satu yang bercahaya. Beribu-ribu wanita yang cantik, cuman Cik Jima yang Kang Mas Kacuk cinta. Terus, Mbah? Siang terbayang-bayang, malam termimpi-mimpi. Wis kuwi baik. Kang Mas harap Dik Jimah mau menerima cinta suciku ini. Terus, Mbah, 4 kali 4 16, sempat nggak sempat harus dibalas. Wah. 1,2 koma. Dik Jimah yang cantik, Kang Mas Kacuk yang punya. Burung irian, burung cendrawasih. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum WRWB. Wis kuwi baik. Untuk sementara hanya itu yang sanggup aku utarakan. Oke lah kalau begitu, Mbah. Ya wis no, ndang dikirim ke kono. Wis ora sabar aku iki. Kirim, masa kayak ngene bae inyong wae surate ora disalin, ora diamplopi. Priben sih wong tua iki arep bercinta tapi ora gelem ngetekno modal. Priben arep lancar urusane. Oh alah, jebule nganggo duit juga to, Min? Ya iyalah, Mbak. Inyong kan kudu tuku kertas sing apik, sing wangi. Terus tuku amplope sing warna pink ana gambar bunga mawar. Dadi men katon romantis. Masa kertas obat nyamuk kaya ngene iki ye. Durung upah nulise karo kopine inyong. Dadi inyong ora ngantukan dalam melaksanakan misi iki. Yo wis lho, Min. Aja dijembreng-jembreng. Pira duite? 200.000 bae wis cukup, Mbah, nek inyong hitung-hitung. Kok larang tenan to, Min? Priben sih, Mbah, mosok larang demi cinta sejati, mosok 200.000 larang. Ya wis nek ora gelem, inyong akeh urusan sing liyane. Lho wis lho, Min, ngono ae kok nesu. Nah, iki duite. Dang dikirimke ya. Aja suwi-suwi, wis ora sabar aku. Lah, ngene baru jenenge bisnis yang saling menguntungkan. Ya wis, inyong mulai disit, mendang rampung urusane. Iya, Min. Assalamualaikum WRWB, Mbah. Mulai ngelisi menyek kowe, Min. Ngasil maning itu.